sang guru sejati. Kang Rama Sayyid Abdullah ibune Siti Aminah, haning Mekah lairipun ing Madinah madeg rasul. Tanpa kanin kosap kacarito nali kosmono Raden Dewa Srani ke taman kemayane Sang Semar Badranaya dumawah wontening sak ngajenge Pandya Betari Durga. Nini Pandya Betari Durga ngawe prosang yaning bolo brajinga ngawe prosang yaning setan ini lu Banaspati Gendermo wewe kundilanak watak watune wong jahat pecicilan mulai penderangan matane jelalatan candrane kuyuk bajingan kelangan lacak. Kanjeng Ibu, wah, Dewa Srani. Malar aku mungger. Oh.
ati amar koyo moyo jati sangaya ne bengewe saya yo Batobat. Kece-kece wali kece sahadat setan wali kobra. Sejrone pun ibu dikanteni kelawan para bangsaning prajineman. Saka pasentran gondo mayit. Kang dipandhegani dening anakku si Bajo Barat. Mun kula wonten dawuh timbalan ibu Patari. Orang ngerti sangkan paraning bilaino kemalah anakku si Dewa Serani. Tumibo ning ngarepane pun ibu, ana apa Dewa Serani? Kabare piye Kakang Semar Badranaya pas kelakon mbok ringkus apa durung Dewa Serani? Duh Kanjeng Ibu. Ngaturaken kawuningan kelawan kedrawasan Kanjeng Ibu Betari Durga. Kedhisik. Diarani kawuningan kelawan kedrawasan eneng apa? Salebetipun kula menika nedya bedhul kuncunge Kilurah Semar Badranaya. Kedhatak raga kula kados linolosan bayu ototipun ketaman dayani kuncunge Sang Semar Badranaya. Kebekta marang lakuning angin ngantos kula dumawah wonten ing mriki. Kilurah Semar babar pangandika ora usah ndadak nanggung-nanggung kok Dewa Serani. Petari Durga kon teko rene. Bengok-bengok badhe nyuwun tanding kelan Kanjeng Ibu keparat Kakang Semar Badranaya. Sosomon tap lere kina tap kumacat padoneng lahadine trokot sak ngondarandir hidup nyemang ngolot sokro kerot-kerot gunang wojo ing semong batok melotong-lotong orang dedelok keparat murang toto Semar Badranaya sengol jarap gawe kucem kelawan jenengin ini pandio Betari Durga. Apa to darunane anggone Semar Badranaya bakal mbangun jati diri apa meneh bakal angedo antah. Iki wis genah Dewa Serani. Yen to nganti dijor-jorake si Semar Badranaya anggone ngejo antah mbangun jati diri. Tan urung kabeh para bangsaning prajineman kang manggon ana ing pasetran Gondomayit bakal melu lawan lakune Semar Badranaya. Bakal ngerti dalaning bali marang Gusti kang Maha Suci. Lah Kang Mongko, kewajibane pandhiya Betari Durga iki nyesatke kelawan bangsaning para kawula, kelawan bangsaning para manungsa kang kepengin sugih ananging tanpa rekoso. Bakal dadi kancaku, bakal dadi kancaku. Yen to kaya mangkono jenenge Semar Badranaya ngglandang tarang saka pucuk, ora kena deman Semar Badranaya. Lajeng saenipun kados pundi Kanjeng Ibu? Gajah Kilara Singa Barong Baju Barat nun wonten dawuh timbalan ibu penari. Aja kaya bocah cilik aja nganti kriwikan dadi grojogan guyon dadi tangisan. Ing wektu pelenggane iki para kangge kirtake prawadya bala prajineman. Para bangsaning ilinu Panaspati Gendrewawe kuntilanak untapake. Cucukane ing satengahing desa Karangku Menggeng digawe rusak digawe kisruh desa Karangku Menggeng. Aja pati-pati bali yen to urung ora gane Semar Badranaya. Iye.
menawi kados mekaten datang namung sedika ngestuaken dawuh ibu. Ben sakapan anggene pun tumata bidal ibu petari. Ora keteng colok lintang peteng sambung ana bor udan sambung ana payung kulunyung nganggo teken. Budhal ing dina iki. Budhal ing pratiya bala prajineman aja nganti jongkeng kangge bawanku nyon tambeng pangestu ibu. Saring Benowo saka madyaning pasetran Gondomayit brit lambrit brokat kepur waton lanang nyekel gaman mangkat njujung satengeng desa karang gumenggeng goleti Semar Badranaya ayo co mangkat mangkat ayo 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 Oh,
Sampur sam yo medali Olara tadi tuwila dingkodo Rosa sura wilana Kati buta siko dati Kasi jangan Ayo, wong desa karang gemenggeng Amuk sura meroto, saya meroto Sekedeng arau sayu tomburi Anak ibu pandya Betari Durga Nganti Semar Badranaya Ora gelem leren anggone ngejuantah bakal bangun jati diri Lakon tak giles lawan tumpakanku Banyak upas lakon dadi karang abang desa karang gemenggeng Thank you.
Mundur. Menungso luruh sapa kuwi Pancasena aku. Jiwa serap sikrap purna jiwa. Nafsu kang kagila-gila, ya kagila-gila, ingkang kagila-gila, ya urung adoh anggonku lumaku pacak baris pendem ketadak kepethukan menungso ngagelah satenging delanggung prapatan ana menungso dodote poleng duweni kuku. Sapa jenengmu? Raden Sri Pancasena. Kalabu Wragile Kanjeng Rama Werkudara. Wah, bocah anyar kowe, dudu bocah anyar ning kowe nembe tau kepethuk karo aku. Engko dhisik bali takon dampiak-dampiak laku ning prajurit yaksa biayaan lakumu ampiak kawur-awur apa karepmu? Wani tengko satenging desa karang gemenggeng kene bagus. Koro ala pemburi saka negara Tunggul Maloyo kesih dijunjunganku Dewa Serani anggon kurang sa senjatane temoko ning papan iki aku mung bakal nggoleti Semar Badranaya nek wis kepethuk karo wong Semar Badranaya rembo kapake cetha tak pateni mula Pancasena he semingkir ora usah kowe ndadak ngalang-alangi apa kang dadi laku jantraku kelakon pangajabmu waton wis nyempal-nyempal bangkene Raden Sri Pancasena widyan sugi kendel pondhoane apa abamu maju njenge tak kendangi arep model apa iya waspadakno teka kurine ora dewekan ning prajuritku mambrah-mambrah pirang atus batalion segelar sepapan kemung ijen manter kaya sodo lanang ora gelem minggat saka papan ngene tebah dadamu kelakon sumyur wandamu sikorokan bolo tumingal parang campur samyo medali
Mas. Matsu. Matsuo! Pah! Hei! Mun cilik purwo cendak mundur ayo maju Pancasena ya Yeah.
maju. Ayo. Hop. Yang pedot dulu. Gamanmu Widian awas hup wo wah moni kaya leneng listrik ya Thank you.
di woe. Menungso dengar sopo Antaséna. Wih, dian. Apa nih Antaséna? Masih Antaséna. Wah, kompak nih. Hai! Ho! Hai! Tengene sesek. Menungsun dedul saka bumi sapa? Antareja. Apane? Antaséna. Masih Antaséna. Waduh, dulur kabeh jebule. Oh!
Rekoto sang Gatut Kaca Tinon mapan mring aran Kosuta. Kongone romone sing ditok-tokna. Mati yo ngono ora yo ngono. Mati maning alamat usul-usul. Apa jane? Mungsuh karo Gatot Kaca ya, Kang. Gatot Kaca wis kondang ampuh. Drijine gunting, sikute petel. Tungkake mbek kowe pacul. Mesti arep ngomong rambuté petilan leneng kowe. Ora. Kringete ku apa? Kringete kowe banyu jekdi. Tetep kacamane diombe jan. Tangane kowe mawa gunting. Alah, buta glundung ya ditugel gulune ya del bae lah.
Gak balik apa kang? Apa nek ndase? Wong apa di sop? Sop ndas buta tuh urung anak. Iya, iya, jar melasi banget ya. Raine umir, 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 umir kayak gue tok ya. Ya, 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 ya. Medeni ya tak ge untung buta ge. Kenang gue gawe kalung ya, wadil lah. Melasi. Bot-botnya orang ngomongnya anak bocor nanti direwangi tugel gulune. Wah, oh, lada lah iya. Lah kan dasar saya ngomong kan. Anak perkudara ampuh-ampuh. Lu anak perkudara aku didikan-didikan militer. Gue jenengnya anaknya perkudara. Angger cara Banyumas ku anak perkudara ana 5. Siapa baik? Antarja. Biyunge Naga Gini. Kelorone Gatot Kaca. Biyunge Arimbi. Telune Antasena. Biyunge siapa? Urang Ayu. Papate Srengini. Biyunge siapa? Rekatawati. Limane Sri Pancasena. Biyunge siapa? Sri Giyanti. Weh, mbok komplit pasukan nangaring lemah ana, nangaring udara ana, nangaring laut diana. Komplit mungsuku bala buta pamaning pasetran Gondomayu. Allah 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 mung timun mungsu duren temenan. Timun yang kene duren yang kana gelundungu ya rampung lo tayel wae lah pokoknya. Ya iya. Apa mana Gatot Kaca antar siapa dan melumpuk nangkene urung warak udarane gitu. Sing jenengane warak udara kue ngerti Kali Serayu. Ngerti? Sing jenengane Kali Serayu ki sing bangun ke warak udara bayang nang. Ya ora cerita sarune iki cerita kasunyatan. Sing jenengane Kali Serayu ki sing diwiwiti sekang Gunung Dieng. Gunung Dieng, Gunung Dieng mangkana ana jenengane pariwisata sing pancurane ki gambar manuke Bima ku ana. Manuke Bima, Bima dalange utuh. Tuh. Bima werku utara kok Bima dalange dengkelmu. Sing jenengane Werkudara kuwi gawe Kali Sayu kuwi nganggo pelanangane Werkudara kuwi jajal. Agi manuke tok ben go ngeruk lemah kuwi jan langsung jero banget. Lha kok bisa-bisane bojone kaya-kaya diungkruk sepisan apa ora jebol. Mulane bojone Werkudara langkas sing wong si kuwe. Langkas sing wong ya lah kan agak gini kena ula. Arimbi kena buta. Urang Ayu kena urang. Rekatawati kena yuyu. Sing wong wis Sri Pancasena tok Sri Giyanti. Mulane rabine rabi batin. Mulane dadi wong Jawa ki aja seneng batine wong. Mbok palang apa ngilmune si Werkudara manjing maring wong kuwe batin malah tekdung bingung temen. Mbok Werkudara bingung golek gawe akte kae Sri Pancasena. Wong ana ora kerasa numpake jiji-jiji ngendhog. Yo ana critane kaya kuwi ya, temenan. Angger cara kowe sih bali bae angger caraku lah. Musuh karo Semar mung arep nguy. Pengerti Salome apa? Satu lubang rame-rame. Oh iya. Kuwi ora bagus. Sing bagus ya apa? Sing bagus ya Marmantaru. Kuwi ngercandene kaya bojoku lah pokoke lah. Kaya Sinduragen ki jenenge Marmantaru. Wonge kuwi cilik ora, gedhe ya ora sedeng. Dirangkul ya ora ndek banget ora dhuwur banget. Untune kuwi mijing timun. Anu apa jenenge jempol sikile kaya dene jempole ula rangon. Nah, ya gandeng wis setengah loro, berarti ngobose wis cukup. Lagi metu nyongkor kok kan kinarnya nggo dawa-dawa waktu kuwi. Terus kepriwe yo palaran ngono iso lah kaya biasane lah ngapus sing kaya ngono lho kok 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 tok nek ya pantes. Iki lho ngono ngono lho ngapa wong. Ngudur wayangan yo wayangan. Terus palaran kok ri gumantung rasane. Kok ri mediyun kok tok lah oh. Rogo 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 rogo. Yo kali mundur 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 mundur. Thank you.
Drona kelakon mati dening tanganku kowe Semar. Dara Bima Sena putra dadi pati kula turu mundur. Durga kula depane. Bangsaning lembut ke ratu ning kerajiman arep gawe rusak oning desaku Karang Gebenggeng. Ya, tak tamani lawan ajiku Gelap Sayuta. Biyen zamane aku nom-noman paringane Rama Bukulun Sang Hyang Dewa Wenang. Tak tibane aji Gelap Sayuta ora lumpuh ning arepe Semar bodo nak lokke sak dosamu kowe Durga. Thank you.
tobat. Tobat Kakang Semar, Kakang Semar. Ampun Kakang Semar, Kakang Semar. Oh, trembelane setan ning aneh. Ampun Kakang Semar, aku ora wani-wani lawan Kakang Semar Putra Nanya Durga. Ora pisan ora pindho nek ana lakon apa wae kuwi mesti gawe kisruh lawan aku. Karepmu piye? Kakang Semar Putra Nanya. Anggonku kami lancang kami rusak marang panggonan mucal aran aku rumangsa. Kene Kakang Semar Putra Nanya nek bakal mbabar jati dirimu ngarep gawe kuceming. Kahyangan dandang mangore Kakang endasmu. Anggonku arep babar jati dina aku ngejowantah kaya mangkene. Aku mung arep nentremake jagat raya. Yen nganti kowe ora gelem bali, ora gelem lunga saka papan kene, arep ngridu karo Semar Badranaya kok tak wacake caraka bali dadi geni. Ora wani aku, Kakang. Tobat aku tobat ora wani, Kakang, ora wani. Sembarangan. Srani ku mantung rasane ibu dewa srani Kanjeng Ibu melajar-melajar wonten menapa Kanjeng Ibu? Kula waspaosaken lho malah Kanjeng Ibu menika kalinde dening Kilurah Semar Badranaya mbebayani. Kakang Semar Badranaya kaya dene wong kang kepancingan dewa kang linangkung mbebayani Kakang Semar Badranaya. Tegesipun dos pundi Bu Penari? Anggonku bakal kabeh rusak ana ing desa Karangku menggeng ketenangan tining Semar Badranaya keparat Kakang Semar. Iki mengko tan urung oleh bakal bangun jati diri Semar ngejuan ta iki bakal mbebayani. Kersanipun Kanjeng Ibu kados pundi? Wis ngene wae. Ibarate wong gegowo pun ibu wis krasa abot bakal tak selehno, bakal tak selehno. Nanging ibu ora bakal kandeg ning sprene. Ibu bakal nabok nyilih tangan kena iwake ora nganti butek banyune. Tegesipun kados pundi? Ibu bakal cucuk ning kahyangan Jonggring Saloka. Panggonane pukulun Sang Hyang Pramesti Guru dandang monine kuntul-kuntul monine dandang. Ya mung Sang Hyang Bathara Guru sing bisa ngelingake kelawan Semar Badranaya. Arep sing jenengane Bathara Guru kuwi adine Semar. Ananging derajate dhuwur Bathara Guru. Ladalah, nopo mangke mboten lepat Ibu Batari. Baju barat kowe menengok. Kowe bali yo marang Pasetran Gondomayit gawanan para prajurit Brajingah. Ora usah melu-melu lawan aku. Dewa Srani, nuwun kula Ibu. Bebarengan kawan Ibu munggah marang kayangan Jonggring Saloka senajan liwat Mediyun. Aja nganti karo den gawe wadul lawan pukulan Sang Hyang Pramesti Guru. Dewa Srani. Oh,
panunggu